Aman iki. Bapak Ibu mesti bangga iki. Wah, dan mantep. Berbakat, aku berbakat. Kuat nah iki. Piye Mas? Wis iso? Ah, iki wis dadi lho. Oh, iya iki. Rapi temen Mas. Iya. Kayak mari dadi kartu kan profesional lho iki. Masa sih, Dik? Iya. Aku yo heran sakjane. Dilalah nek kepepet kok iso langsung iso ngono ya. Apa mergo aku pas dandani mau bayangke wajahmu apa ya? Pak! Wis mari ngene lho. Iya, Pak. Sampun, Pak. Apik. Oh, tibake pinter entos kene iku. Bon, yo ngono. Wah, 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 wis, yes. Wis. Ya, Pak. Lawan wis mari. Mari, Bu. Apik toh? Siapa sih dandani? Ya, aku ta. Mosok mantumu sing gak entos iki. Masa lu goro tau ini? Oh pantes, lu ngurut jadi wong lanang sing kena diandalno. Nangat tes, nangat tes, nangat tes.